gandrung lho kok. Nah. Pamintaku uniku wae lambene nek ku. Piye lek ngono ya? Mosok wis ngewas lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasito. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama kita. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Enek jare ini. Nganggo drama ngono iki, Pak. Ha iya. Ora omong aku tresna tenan jare. Jare. Kosek lah. Ora apa-apa ya wis jare. Omong sik. Jare. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye rasane piye? Rasane piye, Dok? Alah, sewepel karo cah kuwi. Jalukan dek. Lah dodolop ae. Nimas itu asih. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikeleki. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku nimasito asih. Serah. Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Gua ngeterne bae suntik tambah. Gandrung ke rumah sakit. Ya nyapa, gandengnya ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya enak sing gandeng kok mesra. ngene. Lah ngono lho. Sampeyan nek Ya ketok ngene. rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang ngene. Oh iya bener. Kucing ngopi ya, Bi. Ayo coba. Lah. Alah. Yayi. Nggih, Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam Pahlawan iki mendembokmu. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak klungklung tak senengke atimu ya Yai. Lah. Guyune iki lho sing permana sing alus lho iki bambangan kok iso. Bakal tak mulyake Yai. Ngono. Aja dawa-dawa. Ping Telu telu wae. ping telu. Dawan wala elek no. Elek. Ayo. Yai, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Paton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso telu wae. Atut. Marai. Boten, Pak. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuk iki contohno kan koyo malu. Tapuk contohne Mbak. Aku ini lho. Tapuk. Tapuk. Lah nek ngene iki Ini celentik. Apa ngene? Nek iki celentik. Ini nyentek apa piye? Ya. Apa piye? Tapuk kene tapuk. Apa iki? Pak. Lentik. Ngono. Pak Racik. Cari. Pak Cari. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Kita Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Iya. Nggo masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk.